Siap, gerak. Siap, berdoa mulai. Selesai. Kebaca guru, hormat, gerak. Selamat siang, Bu Guru. Dinten menika mangka sedaya mboten nggih menapa wonten ingkang izin? Pinten? Sapa, Dek? Jasmine. Alan. Nggih. Kados pundi pawatosipun adik-adik? Kabar bagaimana kabar kalian hari ini? Saya nama saya sedaya. Ya monggo saja nek mulai. Bu. Dinten menika belajar materi tentang sesorah. Sampun mangertos sedaya dereng sesorah menika menapa? Nah, sesorah kuwi apa ya? Melahirkan atau mahyakaken ide-ide, gagasan utawi isining ati kanthi tulisan utawi lisan. Contohnya, video sesorah. Ini salah siji sesorah tapi iki ning lomba festival tunas bahasa Ibu Provinsi Jawa Tengah. Iki tema sekolah sesorah sing dibawakan oleh Mbak E iki temane Indonesia Emas. Tema sekolah sesorah kuwi akeh bisa tema pendidikan, ekonomi, budaya, lingkungan, politik pun bisa ya. Sesorah yang menika mahyakaken kanthi lisan isining pikiran isining jiwa saha penulis batal. Penulis batal iki apa ya? Jerone ati, apa sing dirasakan ning atimu kuwi sing salajenging tiyang kata. Akeh wong pabrik pakarya sesorah ugi dipunsebat Medhar Sabda. Nah, wong sing membawakan sesorah kuwi jenenge Medhar Sabda. Kamila dados pamedhar sabda wit tiyang ingkang sesorah menika jiwanipun kedah mantep tanggon boten sambil miyos kekalih. Dadi nek sing kowe menjadi pamedhar sabda kuwi kowe kudu siap, kowe kudu tetep dadi ora gampang distrek apapun ketika kowe ngomong ning ngarep. Aja sing sesorah kuwi ana telu, paling pamipun lan sambutan. Istilahnya paling penting ini sambutan, pembagian harga, terus paling informasi. Ono meneh mempengaruhi kuwi kaya politik, kaya mengajak seseorang untuk memilih suatu paslon teknologi iso jenenge ajak-ajak. Kuwi ono papat seseorang kanthi apalan dadi maju kaya sing ning contoh mau apalan orang bawa teks. Terus seseorang kanthi ginakaken naskah kowe nggawa lembaran teks seseorang digawa maju terus seseorang
melanjutkan pidato negara. Dan kowe ra duwe teks. Terus ya wis sesolah tanpa teks dan ra di naskah nulis jenenge impromptu. Sesolah kanthi extemporan. Extemporan kuwi bawa catatan cilik, jadi bawa not cilik. Kuwi isine sesolah tapi ora ketok minat wong akeh. Iki jenenge extemporan. Sawes kangge sesolah. Iki babagan sik perlu dihadapkan tenan ketika melakukan sesolah, ketika menjadi pamedhar sabda ning ngarepe umum. Kuwi ana papat. Wicara, wirama, wiraga, saha wirasa. Bicara kuwi saka cara berbicara, tutur katane. Kuwi kudu tegas, kudu mantep, ora oleh lili, vokale diperhatikan. Terus pemegalan kata, kuwi termasuknya ning bicara. Wirama, iramane dalam berbicara. Iramane iki kudu bener, kudu mantep. Terus iramane iki kudu stabil, irama dalam berbicara itu stabil. Terus wiraga gerakan ning sesolah. Biasanya gerakannya kan jejeg, terus madhep ning audiens. Kuwi mengarep, jo tangane ngapurancang. Ngapurancang iki ngene. Nek ning Jogja ana loro ngapurancang iki ana cara Jogja karo cara Solo. Nek carane Jogja tangan kiwa sik ning ngisor, tangan sik ning ngarep. Terus nek carane Solo, tangan tengene ning mburi, terus tangan kiwa ning ngarep. Wirasa kuwi penting. Ketika menjadi pamedhar sabda, wis ora ning ngarepe tiyang umum. Kuwi wirasa dadi rasane saka sesolah iki kowe ya kudu menyampaikan ning audiens, ning umum. Jadi orang wis sekedar maca, orang wis sekedar hafalan, tapi kudu tetep nganggo rasa menyampaikan supados audiens saged mangertosi paham apa to sik disampaikan karo pamedhar sabda ning ngarep kae. Purwama kuwi ana atur salam pambuka. Biasane Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Iki iso mlebune atur salam pambuka. Atur pemuji ngene iki. Nugroho miwah rahmatin Gusti. Mugi tansah kajiwa kasanira dumateng kula sapanjenengan sedaya. Satemah kula saha panjenengan sedaya saged kempal ing papan menika kanthi dengan indra. Kuwi jenenge atur pemuji. Terus atur panyapa kuwi iki penghormatan kepada tamu undangan, kepada Bapak Ibu guru sekolah, kepala sekolah, staf. Terus penghormatan ini buat teman-teman yang oleh ketinggian ini contohnya ingkang satu sudah haji hormatan inggih menika Bapak Guru di SPG minangka kepala sekolah SMP Negeri Gangsal Wates. Terus nyuwun palilah izin ketika menjadi pamedhar sabda ning ngarep. Tapi sadurunge mengandalkan isi saka sesolahmu nyuwun izin sithik. Kowe terus ngene iki sebagai apa? Ini uparma kula ingkang minangka wakil saking para siswa. Nah, tembung pinicine kene iki tegese dados kaji. Jadi izinkan saya menjadi wakil dari para siswa. Nek ning bahasa Indonesiane ngono kuwi. Terus yang terakhir ana wasana utawi penutup. Ini ana dudutan. Dudutan kuwi kesimpulan saka isi sesolah. Tergantung sesolah sing kalian bawakan, mengko isine didudut kesimpulane. Terus pangapunten iki maksudnya penutupan kok. Pangapunten anggenipun kula matur tasih wonten kiranging sila subasita miwah kiranging dosa. Kula nyuwun tumuturing sih samudra pangaksami. Nyuwun pangapunten. Iki kok urutane ra kudu trep niki iso bolak-balik. Terus atur panuwun kuwi kula ngaturaken atur panuwun dumateng Bapak Ibu ingkang sampun paring rawuh. Terus atur pangarep-arep iki kaya harapan. Saka penyampaian sesolah mau ngekeki harapan. Harapannya apa? Ini contoh
Sebenarnya mugi Gusti Allah kepareng akan mendalan panjenengan kula sedaya. Apa? Atau panuwun ki kula ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak saha Ibu ingkang sampun paringawu wonten ing adicara menika. Jadi ngono kuwi. Terus atur salam pamitup, ya wis biasa ditutup dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke? Langnya kapan? Ana sik wis dapat kira. Nek ora saiki kelompokan wae ngarep ndi? Ya, siap. Berdua ya. Nah, mungkin menika wonten LKPD lembaga kerja peserta didik. Jadi iki tugasnya kelompokane ngarep buri. Engko ning dhuwur ditulisi nama karo absen ya. Saya tak pakai. Baik, selalu. Bismillah. Tes sekolah. Ya kon darah to, Dik. Tadi mamon Pak. Dan maaf ya. Cepet tes nek kalian garap engko njuk salah satu presentasi mereka salah dua kelompok. Tak kelompok wae. Dalam perkawinan sama kelompok maju presentasi membawakan seseorang. Nah, ini kini ana tes seseorang. Terus ini kini ana tabel. Kuwi kalian goleki. Atur salah pambuka iki nek kalimatnya kepiye? Kepuji, panipun, nuwun kalilah. Terus isine singkat wae. Itu kepuji iki syukur mengucapkan panjenengan Bapak Lady SPD minangka Kepala SMP Negeri 5 Wates ingkang satu tinambaken Bapak Ibu Guru sarta karyawan SMP 5 Wates ingkang satu kintamatan sarta kanca-kanca kelas 9 ingkang saestu kula tresnani. Kasugengan Karangharjan mugi tansah kawijah kasasiran dumateng kula panjenengan sedaya. Langkung rumiyin sumangga sesarengan nunjukaken puji syukur hastuti wonten ngarsaning Pangeran ingkang Maha Agung. Nun inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paling kanormatan ingkang awujud kasarasan sarta kalodhangan satemah saged matur nuwun kangge kelompok ingkang sampun mandheng mempresentasikan hasil diskusi sesorah kalian. Ana sing meh ditawokke gayut kalian sesorah mau? Wis padha paham ya? Disinau meneh wae carane maca sesorah. Terus Wirangga, sik mau nanti cara Wirangga ki meneh. Yo. Kalau minggu ngarep ganti materi ya. Aku ya,